Dawuh. Edan kowe iki saka mburi ya apik. Saka ngarep ya apik, Pak. Sampurna. Menapa? Sempurna maksudnya ngono lho. Sawang saka mburi ya apik, ngarep ya apik. Wah. Wis pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Semados samangke ngadosi dhateng kula turta Bagong ya pun cundhuk, sampun mathuk, sampun purun ngadosi dhateng kula. Ha nek ora gelem piye? Wong bojone nang omah bisu kok. Nek ngadani wong ayu mesti geleme lahir batin. Ah ya ora kok rasa dadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nek ngaten Dewi Banowatu sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun penembahan sampun. Menawi ngantos ing neraka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, enten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sangat dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampean negari ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrap negara Astina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong, kowe wajib tak cekel. Man cekel nek iso. Katresnane iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel golek wong kaya ngene. Adake ora. Wis kula tak mula mati tak wujuti. Waduh. Nek nek dhewe ngopo-ngopo ya aku mati. Lah tobatan mboten napa-napa, mboten napa-napa mangke menawi panjenengan saged menang ngopo-ngopo wis. Nan inggih. Ngapa cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye Penembahan Duna? Wah, ora gelem bali marang papan dunamu bondo tak krincong sikilmu. Karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabare kuwi kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel. Batobat ning kowe aja ngawur. Kowe iki ngepel kok nganggo kathokku lho. Alat pel niku rak segitiga to. Dadi niku lek nglebokke gampang. Rasa dadak dilempit-lempit. Karang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane iso tumpuk matikel-tikel e. Kula pel ngenten iki kalau tak bayangke aduh iki lagi wadahe diapurmu nggih ayo dienggo semangat tok ya iya bat-obatan kowe ngerti ora kowe iki nek olah-olah enak banget kaya kawit biyen kula nek mangan olah-olah dhewe kok iya wingi kae jangan kok ireng ki apa nika brongkos kai colo, kai tahu, kai krecek, terus dicampuri ceker. Batobat. Aku ki nek mangan ora tau wujude ceker kaya ngono ku mergo aku prameswari. Nek mangan yo basa sing daging-daging. Lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak. Iki mergo nggonmu olah-olah Bagong. Wah. Oke. Benjing masake napa? Ya aku manut karo kowe. Nggih, anu pun dereng napa? Teloncom. Teloncom ki apa? Aku ya ora ngerti asline. Teroncom apa teloncom? Hah? Terancam bahaya. Batobat terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik mbok taman mbok sapu nganti resike ora jamak-jamak. Blumbange ngiwak tengah taman kae mbok kuras. Batobat saiki katon bening, katon disawang ya apik. Bagong kowe tak kandhani ya. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab napa? Aku bloko karo kowe. Jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Maksudsu kuwale maksud lu jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna. Ampun macem-macem ah. Kula niku mung batur e. Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Samane ana kali kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke ndak dilokke kula niku cecak nguntal cagak cebol gayo wulan putong ngitung lintang. Wong pungguk merindukan bulan.
niku mboten ajeng kelakon. Sing kandha sapa? Ning donya iki ora ana sing ora bakal kelakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad. Monggo aku nyatane yo ketukulan rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi rupeng jiwa sing luhur. Tresna kuwi rupeng jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kuwi ora iso dibalak. Tresna isane mung dirasake. Tresna kuwi ora pilih derajat pangkat. Nadyan aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek, nek Gusti kepareng maringake rasa tresna karo aku, aku ora iso nggone bakal duwa, Bagong. Manesmu, arep apa? Arep apa? Arep gandrung ya. Lah nuwun sewu niku mengke gek mengapusi kula. Biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih. Sampeyan niku wong duwe derajat pangkat niku mung mempermainkan kaya kula niku ya keloro-loro tiwas kene tresna tenan mengko sampeyan tertawa di balik badanku sampeyan tegese mung guyu nyekikik karo tak apusi apa ora keloro-loro tobat saiki kan njaluk bukti apa saiki njaluk bukti apa wis kowe ngomong njaluk bukti apa wah ampun cedak-cedak. Kula niku galak. Kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfum wae. Pikiran kula wis tekan ndi-ndi. Tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to? Tak semprotke to? Nggih. Jenengene nolong kuwi. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Lah karang ambune wangi. Wis gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho Sin Anundara Banowati. Iya, sampeyan kuwi kagungan garwa Prabu Duryudana. Aku wis ra tresna. Lho. Aku wis ra seneng. Gagah kaya ngono, gagane ra iso atos. Oh. Dadi masalahe kuwi to. Mula kula mlebu patenggane sampeyan kali Prabu Duryudana kok teng pundi-pundi teng Slebar. Ana kipas angin jempalik barang. Niku kan sampeyan nek kagol niku nendhangi napa-napa lho. Ora sembodo. Aku ora tresna. Wah, iki. Ha terus sampean serius ngendika kaya ngoten niku? Iya tenan. Yakin? Tenan, Bagong. Wah, bojo kula, manut sakarepmu. Kula patenane sik nggih. Aja dipateni, Mbak Tobat lagi dienggo lebah. Dagelan kuno. Ning yo piye carane ditembungke? Bojomu Diwayu Banowati lu gelem ra? Mesti gelem bojomu elek to? Nggih. Bojomu ki mesti elek rumasane elek, Diwayu karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tutukane. Aja. Anak kula manut. Tak titipke panti asuhan ya. Batobat ayo dititipke panti asuhan. Diakoke nek bapakne mudhar mbokne mudhar. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulanmu, ndak selak kemrangsang pikirku. Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sapenake dhewe mongko nek esuk ya tak gugah kowe. Bagong tangi, Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Nek pancen sampean tresna tenan karo Bagong, sampean ora napa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo karo wong lanang kok ngadeg gejejer ora basa. Ayo lungguh kisor. Iki ngisnaken dawuh. Nah, tobat. Prawi kersanipun ngados bangaten kula nang ngestu padha, kula ngestakaken dawuh teko Kang Mas Bagong. Wah. Iki aku ngimpi apa ya iki? Ande bojo ayu ngene iki malah kisruh aku. Wis asli. Banowati dalem wonten dawuh Kakang Mas. Wah, jan kowe tresna tenan karo aku, Diamond, diajeng. Diajeng. Aku anu
gugupe. Aku ki gugup tenan iki. Wah, jare iki nek ora tuku. Ora tuku pli kita. Bel kita. Ora bakal kuat aku. Tobat. Banowati wonten dawuh. Kowe tresna tenan karo aku. Inggih saestu. Upama aku lara, kula tansah nderek sakit. Kula badhe nyakiti dhateng awak kula piyambak. Upama aku darah tinggi, kula badhe nedha iwak kambing sak kata-kataipun. Supados kula nggih nderek darah tinggi. Upama aku asam lambung, kula badhe nedha kecut-kecutan sawewe men aku ya asam lambung. Kowe dia nek ngono tresna tenan karo kowe ya. Nek aku maem donat. Kula iki badhe nedha donat sak kata-kataipun. Ame kali loro e. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngono kowe tresna tenan karo. Nek aku mati, ha saiki iki tekan nggon pati. Nek aku apa jenenge? Basane apa? Sirpong, sirna. Sirna marga mlayu. Marga layu. Kula ya badhe patus margi pejah. Nek perlu kula ajeng lalu. Wah, tenan wi. Inggih. Lah saiki upama kowe dhaup karo aku. Inggih. Upama meteng upamane lho iki. Inggih. Sesuk nek anak-anak dijenengi sapa wae? Ayo. Menawi sae nggih, lunggak semi kaliyan tiyang sepuhipun. Upami bapake Bagong ya nek upama metu lanang ya dijenengi Bagio. Mah Bagio ki wonge gedhe ning pekok. Lah menapa Baron? Ah, loro kuwi aja. Baron ki mung watuk wae. Mah aku Basir. Inggih menika sae. Heeh, nek wedok ya apa ya? Wedok angel lho nek wedok nganggo bayi. Ciluba. Inggih, menika ugi sae. Sae kemawon. Ah, jan. Kira-kira pengen ndek anak pira kowe? Menawi sae menika anu mitra dhateng aturanipun negari Istira menika namung kalih. Kabeh. Nggih. Aku mongko pengen ndek anak kae. Nderek mawon. Kowe iso nang anake umur sesasi, kowe metengna ya. Lah tobat malah ya diinteni sik kok ya. Njur kesusu-susu lho. Ha selak tuwa, selak ra iso ngapa-ngapa pokoke garing pangan. Batobat sagora, sagah. Ngono. Permintaan suami adalah apa ya? Kowe kudu dileksanani. Wong wedok ora ngladeni karo wong lanang mati cemplung neraka. Durhaka. Inggih ngesnaken dawuh. Rada nyedak rene. Lah rak ngateng kenapa nyedak yo moko panjenengan nika. Ha saiki aku gelem kok. Inggih. Kowe ya wis muni tresno karo aku kok. Inggih ngesnaken dawuh. Aduh, iki ana laler iki kowe. Kurang ajar kok an. Tobat. Sampun ngantos kula dipun encoki laler aja aku urung mencoke. Lalere wis mencok. Mong aku nek mencok suwe. Inggih sakersa panjenengan. Heeh. Wajan. Ah, delok tangane. Inggih, monggo kok ping tangan lho sing dijaluk apa wae dijaluk tak weneke kok. Lha kuwi engko. Saiki tangan sik. Uduh haluse jan. Beda karo tangane bojoku. Inggih. Bojoku ki wong wedok tangane sak muntu-muntu. Mbah, paling turunan gendruwo, Pak. Wong biyen aku nemu nang ngisor papringan kok. Inggih, bareng entuk wong ayu kok bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih. Ning ya aku aja tok pengen nyambut gawe ya. Aku ki nek ora nyambut gawe aku lara kabeh. Inggih. Ning napa ya wangun garwane Dewanawati kok umbah-umbah ngangsu barang kuwi gaweanku. Ora kena tok pengen. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sak. Sandangan kula mboten sanipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngumbahi sandanganmu Mbak Tobat malah ngucek kok suwe banget. Suwe aku ngucek karo mudhar kowe.
Wong sandangan kok didunekke modal mbayangke. Wah tobat senengane kok kaya ngono. Ya iki apa jenenge? Abdi ngendi? Abdi Ngastina iki ana sing lucu ora? Wonten. Jenenge sapa? Limbo kali Cange. Mimin kali Apri. Oh, Banci Mbogem kuwi. Inggih. Rumiyin sakmenika sampun mboten, Ya ditonton ya nang arena pertunjukan. Inggih. Ngastina menika gadah arena pertunjukan. Heeh. Ya mangkat rono. Inggih ngestaken dawuh. Edan kowe iki saka mburi ya apik. Saka ngarep ya apik, wah. Sampurna mulu. Menapa? Sempurna maksude ngono lho. Sawang saka mburi ya apik, ngarep ya apik. Wah. Wis pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Saka mburi ya gelem, ngarep ya gelem. Iki ngesaken dawuh batu-batu panjenengan iki ora bagus ya gemeske lho. Ih, gemes aku. Mangga sing tak jiwit kene. Sing mobat mabrik liyane. Ora son jiwit sanggon-gon. Pundi sing mobat-mobat go napa? Ora takon sing pernah-pernah. Ora kurang ajar. Batu-batu iki kowe. Batu-batu yang bengok kok keri lho. Iki. Kowe ketoke bunga banget inci banget. Arep apa? Ora apa-apa. Mbok yo nembung yo dikeki kok. Ngopo? Ngopo pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Lesun. Itu ya. Pareng mawon ora entuk mergo apa ya. Wong ya karo calon bojone kok. Benjang pun lejat teng pundi? Kau wae sing murah. Ya, rasa ngedunke. Kau wae sing murah. Mangkat wong loro seksine golek wong nang njaba. Kunci ngesnaken dawuh. Lho. Ngelimpeh, kurang ajar. Kowe aja ngono kan tutukane dhewe. Mboten napa-napa ning nembung. Ha kowe nembung ora dikek-keki. Kowe nglali-lali. Monggo pangenan pundi? Monggo panggenan pundi? Cek aku malah deg-degan. Kok dadi detak jantungku banter banget aku. Dilegani mung ora njur kendho. Aduh. Pripun? Malah ngentot aku. Ngampet malah ngentot. Batu. Menjadi yo sok menembone mangan ki diatur. Ambune ra karo. Arang aku ki panganan bosok barang ta. Nek ta, inggih monggo. Kok malah lunga lho. Kok malah tindakan ngepuk-puk ingon-ingon. Ndak kurang ajar. Sareh mawon. Tenang mawon. Mengko bakal tekan kono. Dendang. Ya tindakan aja inggih. Ora ditebih wis ora apa-apa, ayo diterani engko ndak selah ditenteni Limbo Cange main pentas sithik, mengko bareng tonton Limbo Cange kan awak dhewe iso melaksanakan. Inggih ngestaken. Oh ya, inggih ngestaken dawuh. Ya mangkane Banowati monggo. Pangeran Bagong nek Piyai Putri nek nyeluk
guru lakine nek piyai rak pangeran. Inggih monggo pangeran kula dherekaken gandeng astaku. Monggo kula gandeng cengeng. Monggo, ayo mangkat bareng karo aku bareng. Apik tenan. Aku seneng abdi-abdime iso gawe lipur penggalihku. Le pentas bengi iki jan luar biasa. Nggih. Mekaten nyatanipun abdi-abdi Negaring Stina ki Lurah. Heeh, wis apik iki. Nek ya kejaba saka kuwi ora mikirke senenge ya diajeng. Inggih. Ning kudu mikirke pahite, tegese ngene. Gandeng aku manjing nang taman ki nuwun sewu, aku ki wong lanang sing kleru. Mergo aku neng taman ora bali-bali tur malah aku andon tresna karo garwaning Prabu Duryudana. Pengeten. Iki nek nganti ketratase eneng sing goleki aku. Kurawa misale goleki aku terus piye? Tobat, menika gumantung panjenengan nginipun tanggal jawab. Sarta menika minangka dados sarana mbuktekaken tresnanipun ki Lurah Bagong kaliyan Banowati menika dumugi sepinten. Upami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggel jawab. Menawi tresna saestu kaliyan Banowati, aja kok ditatahi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditatohke. Oke dos pundi? Oke menika menapa? Oke iki apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wonten wani. Upami Kurawa badhe ngroyok panjenengan. Tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwe-luwe iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sri Prabu Duryudana rawuh mriki lajeng nanjaken dos pundi? Aku emang gumantung kowe. Kowe lahir batin ora tresna karo aku. Nek garwamu Prabu Duryudana tekan kene terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresna ing Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu inggih. Saestu. Ha nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya ngibarate kaya dene wong njegur kari tekan tengah ming kari mlotroke kathok. Nuwun sewu, anu mundur ya teles, maju ya teles. Inggih. Nek ngaten dipun dadaki kula lan panjenengan wis ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pecah. Wah, ayu tenan kowe Banowati wis. Tresna tenan kowe karo aku. Inggih. Iki nek nang Ngastina iki mangan ya apa to? Terus endi? Nek Ngastina iki mangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam 1 menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon ki Lurah. Heeh, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati ingkang Bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok korinipun dipun kancing? Kula nuwun. Kakang Durna. Pripun? Niki kok wonten sandal jepit tulisane BG. Sewu nama sandalipun dipun tulisi BG tak kater. Wis bola-bali ilang tak kater tak tulisi BG pinjangane mboten saged ditulisi ndak ketarani enggak kebacut kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandale wong kere. Ketoke ngoten niki ora kok niki Dede selalu napa? Selalu kok selalu. Niki sandal jepit muran. Dibuang deh Pak. Nggih. Ndak ngreget-ngregeti. Piye iki nek kanane kaya ngene iki dos pundi dadake wis bukake lawange. Dewi Banowati kula ingkang Bapa ing Sokalima. Nuwun mapunten Mremban kula bikaken korinipun Mremban.
rena panalinganira lumajaring ratri linenggak jangkanira kapisanan aneng perang Bratayuda kenthos waluh gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana diadalah salah satiwana kula ingkang sowan wonten ing Taman Negaring Ngastina Gusti Ayu inggih Panembahan kula ngaturaken bekti kula kunjuk oh inggih kula tampi dawuh sami-sami nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu Arkanapati Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk oh inggih kula tampi dawuh sami-sami wonten menapa dene paduka rawuh wonten ing Taman Negaring Ngastina sajaipun mengko wigati Panembahan menika ngaten mugi andados ing kawulingan bilih nalika wonten ing parapatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar amargi nampi pelapuranipun Panembahan Taman Negaring Ngastina kula nuwun sewu lho kula menika mboten cubriya dhateng paduka Gusti Ayu Dewi Banawati menika mboten namung mitra katuripun Panembahan bilih nuwun sewu Emban menika nyumurupi glibetipun Piyai Kakung mapan wonten patengganipun Dewi Banawati kula nuwun sewu menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banawati menika nyingetaken Piyai Kakung wonten ing Taman Sari Negaring Ngastina kula nuwun sewu lho menika tobat kula nuwun sewu lajeng Emban menika kala wau naminipun sinten kok banget nyamahan mangasmaning Banawati dipun anggep kula menika wong wadon menapa dipun anggep kula menika wong wedok murano piye ing atasipun kula menika prameswaripun Alindra teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyan ing taman menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana kula menika saged anjagi dhateng asmanipun Alindra Ngastina lho Panembahan kula nuwun sewu panjenengan kok lenggah kok kaya rada bungkuk menika nuwun sewu ingkang wonten wingking menika sinten kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah menika sanes sinten-sinten Batopak kula nyuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banawati kula aturi prasaja kemawon panjenengan kula aturi semikir wonten wingking kula tak ketemu karo wong lanang menika lah kok epeh temen gedhoane kurang ajar temen wani nyenyamah marang garwaning Narendra Ngastina oh upami Piyai Kakung menika kecepeng dening Begawan Dana badhe kula rajang kula Bambang kula iris-iris kaya lombok mesti badhe kula percaya menungsa menika wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana ketoke kok sing teng wingking niku wonten Piyai Kakungipun Kakang Durna bonek pancen lanang tenan kon mertu aja ndelik teng mburine wong wedok wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning mburine wong wadon yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banawati ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon pepinjungan ora wani nanggung perkarane ora wani tanggung jawab nek pancen kendel kon metu kon tanggung jawab lho Dek Pate pripun tak kira nek wong lanang duwe derajat duwe pangkat jebul kere nggih niki to mangsa niki rak wujude Bagong to niku Panakawan Madukara to halo Begawan Durna oh iya aku sing tekan kene wonten apa sampean kok muring-muring kowe menungso ra tatanan kowe wong randhe hidup isih kowe ora ngira karo gethokmu. Kena ngapa kowe mapan ning negara Ngastina? Kena ngapa mapan ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banawati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banawati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya pada Aye. Aye dengkulmu melacat ora? Karepe piye? Mang takon dhewe. Yayi wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula.
Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Iya. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti ayo kok dados mekaten lampanipun. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun jiat. Kula menika sampun jelek mapan wonten Regaring Astina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila temen Bagong kula boyo mriki semados samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cunduk, sampun mathuk, sampun purun ladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omah bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Ah ya ora rasa dadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nah ingkang Dewi Banowatu sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun menembahan sampun. Menawi ngantos ingkang neraka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, enten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, saken dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampean negari ajeng napa? Bagong, kowe luput tumraping negara Astina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong kowe wajib tak cekel. Man cekel nek iso. Katresnane ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mula mati tak wujuti. Waduh. Nek gak diru ngapa-ngapa ya aku mati. Lah tobatan mboten napa-napa, mboten napa-napa mangke menawi panjenengan saged menang ngapa-ngapa wis. Nan. Inggih. Ngapa cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye penambahan dana? Wah, ora gelem bali marang papan dunamu bondo tambah krincong sikilmu. Wala bake pakun jaran kowe Bagong. Aku sing kudu tanggung jawab. Nek panjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawabe tenan, ora usah wedi karo Kurawa. Ora. Wis ya, inggih ngantos-antos. Sembah kula ngendharaken paduka ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalaning pati. Ngelula. Nglalu. Heeh, nglalu. Inggih saken dawuh. Wis ya, aku mangkat sik ya sayang. Inggih. Ngantos-antos. Salim rumiyin. Heeh. Wong wedok iku kudune ngambung tane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadak tangane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora dipersilakan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Inggih. Ngatos-atos. Heeh. Engko nek aku bar perang menang digodhoke wedan. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Siapke sabun cair. Inggih. Luk. Inggih ngesaken. Aku dikosoki gegere ya kok. Inggih, nggih. Sampun mari kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Ha iki le perang marai ra konsentrasi iki. Mikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku iso awakku letek. Ngono aku ngerti meko-meko. Ndak ra gelem kok. Inggih pokoke mengki kula ladosi. Dar tak ladeni muncul tak ladeni siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Petro karo garan nek ngerti iso pecah ndase. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngantos-antos. Budal mangkat ning peperangan. Inggih ngantos-antos Lurang. Heeh. Wis ya? Inggih. Rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin men Lurah Bagong menang. Heeh. Wis ya? Inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banowati iki Lurah Bagong.
Sobat kok nglimpe lho sengingan. Ayo tandangana kerjane Bagong. Keperanggul mungke ngayuda kepapak bawat nyobentar kepapak mungke ngaloka wilatala setan ratatanak jebul bener ngendikaning bapa Mlemban Durna lan Paman Patih Sengkuni sing manjing dadi durat moko ning taman mung gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat mung kere Bagong kowe. Heeh. Kowe sapa ta kowe? Lho, ora ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang arang-arang metu kowe. Kartomarma dudu. Panjen rupaku padha karo Kartomarma, nanging aku arane Surtayu. Wah. Wis jurusan parang tritis to kowe. Kae Jatayu. Oh, ndane lali aku Surtayu. Iya. Iki Bagong kowe maling ana ing Taman Sari. Pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki nggo apa? Wong urip ki antri modal. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare Dewi Banowati wis ngandhake nek tresna karo aku. Mula sapa sing arep mepalangi karepe Bagong rawe rantas malang bakal tak putung. Aja kok meng aku dadi apa ya ki mangkar omong apa ya. Aja kok meng kowe sing maju. Ning Prabu Duryudana garwa resmine Dewi Banowati nek pancen arep nyekel karo aku Dewi Banowati tatahi pecahi dada utaing marus. Lho. Wis tok niati tenan. Ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya. Candak bonto tanganmu krincung sikilmu, tak hukum picis, tak iris-iris awakmu. Maju legane kantiku Kartomarma, Surtayu. Walah. Surtayu. Panggal tayoni gene margane patimu. Cobanan legane kantiku parat. Gayamu sepiro? Modar tenan aku. Aku ya ora tau perang kok ya gleleng to ya. Musuh Kurawa diajar kene lagar tata-tata wis kemlawi tangane Surtayu plethak nang sirah. Lagi tiba jambak rambutku di ajar sak penake dhewe. Apa dianggep aku mung tekan semene kadek dayaku? Kowe ngerti kekuatane Bagong? Ya, oke. Aku nek ora malik wong sing kira-kira pinter gelut, ora iso menang iki. Ya, kowe ngejak mungsuh sapa? Sing belani aku pirang-pirang Surtayu.
Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacahe jebul sing ndombani sencaki barang jagat dewa Bathara. Ayo Satyon garbo guwa garbo. Raden Setyaki ya singa raja singa. Wah iki diapure Bagong. Dasar Puranyata. Surtayu aja kendhak singa karo Bagong. Konangan Setyaki kelakon tinju wisata dina iki. Omongane teng Pletop iki Bagong iki dudu Setyaki. Dasar Puranyata pecah ndasmu jajalan. Antasena iki satriya ngendi ya? Satriya ing Pajajaran. Ngawul cangkeme. Raden Antasena Durmagati. Ora mundur nekuk penjaren golek dalan nyangkal puntung. Konangan aku dadi apa modar sita iki mati ya. Piye, Cid? Ora karo-karuan. Sampeyan ora perlu. Bagong ngampuhe raja Masama. Sesaka Setyaki dadi Gatotkaca. Sesaka Gatotkaca dadi Antarja. Sesaka Antarja dadi Antasena. Bareng kula maju. Heeh. Saka Antasena dadi wong lemu, Bang. Oh. We apa? Wedok. Heeh. Oh, kula maju tek langsung digwasur ae kula bres. But ngono wis candrak. Tangan kula cek banting but kuku kula buyer terus ndake montore kotang. Oh. Jejelke cangkem kula, Mas. Mandruk ngoten. Waune kula ora dong bareng kula seseret kok enak. Oh. Terus nyun. Cepet banget ya. Saking cepete. Nyun. Wah. Wareg. Perang wareg ya lagi niki. Ha iya.
Wis ora karo-karuan. Lah kok dadi Bagong duwe kasantosan sing kaya ngono, duwe kekuatan sing kaya ngono. Nggih anak Prabu Duryudana kados pundi, anak Prabu Baladewa kados pundi? Kakang Prembandana piye Kakang? Oh, Bagong cundha maneh jeblok ketemu. Kaya tau weruh pemandangan iki ta. Oh, setan kok Bagong. Lah kok ngeling-eling masa laluku. Oh, jembiyen ya ora jembar kaya ngono kok. Oh, mati. Baladewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon sinawi wah panus maning jajaran kaya apa kageting penggaliku bareng aku ngusurak mawurahan manengker gumuruh. Para kawula padha nyebutake yen to Bagong manjing ning Taman Sari Negara Ngastina. Wah, Bagong sajake kok nyenyamah marang asmaning para Pandhawa. Kowe bature Pandhawa ning ora iso ngreksa marang raharjaning asmaning para Pandhawa. Bagong, kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe kena tak kandhani apa ora? Yen kena tak kandhani bali marang bebener. Yen ora kena tak kandhani tak longgo Kyai Nenggala ora jeblok petek moncot putra bodo. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu aja to anggap sepele aku Baladewa. Ayo. Iki nata mandura. Kowe nggawa Kyai Nenggala, aku nggawa apa iki? Ning saora-orane aku iso malih kaya Prabu Baladewa. Iya. Saentuke sapa sing duwe gaman tak silih kanggo nandhi Kyai Nenggala. Ayo, Amusramata Jawrata imbang yen padha-padha. Iki nata mandura Prabu Baladewa iki. Lho iki. Wah, menungso ra tatane iki apa iki? Iki kok ngadep kaca iki piye? Dengerin. Lho. Iki suarane Bagong iki. Bagong dengkulmu mlonjot. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Aja omong treca kowe. Iki Baladewa kok nggo graji. Saentuke ana wong negor wit tak jaluk grajine. Nggo nandhingi karo kowe. Iki Kyai Nenggala. Ayo iki Kyai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane mati ta, mati ta. Wah, setan
Bima Suramrata Jayamrata. Baladewa kok kalah karo Senso. Wah setan kewirangan tenan. Ing atase Kyai Nenggala ki pamane Satru Sekti. Nenggala ki tamraki Gunung Jubruk Segara Asat kami kalah karo Graji Japure Bagong. Oi. Ayo kon dadekke usuk apa reng kok. Menungso ora tatanan. Kowe wis gawe sining para Pandhawa tak kandhake Pandhawa diukum kowe Bagong. Bagong pundi kok Prabu kula menika sampun kebaja tresna kaliyan pun Bagong. Nanging Bagong mboten wonten kula badhe tumut pejah lha kok Bagong pejah kok Prabu. Yai Taru Banawati. Terus endi? Yai Taru Banawati. Yai Ratu kok Taru. Wah, kuwale. Yai Ratu Banawati. Kula nang maring ada kok. Kowe aja kuwatir. Aja was-was. Aja waspada. Sawangan to, sapa to sedayan pun Kakang? Kok Prabu Baladewa. Kok Prabu Baladewa ki nek suarane halus. Iki rada serak-serak basa. Kaya suarane Jamal Mirdad. Kok mata, Pak? Bener kok preso Jamal Jamal Mirdad. Ora ana wayang sing ngerti Jamal Mirdad kejaba mung Ponokawan. Aku Bagong Yai Ratu Banawati. Aku Bagong. Tobat, Pak. Ora pinter temen lho bojoku, pinter. Dantung. Ngono. Sangat dinyanyi kok Lurah sampun saged unggul masa para Pandhan Kurawa. Wis aja kuwatir. Merga aku kuwi percaya karo kekuasaaning Tuhan Yang Maha Esa. Iya, inggih. Panjenengane mesti adil. Wong iki nek tresnane tresna tenan iki mesti peparingane Gusti iki diayomi karo Gusti. Monggo kowe wis kebacut nibake tresna karo aku. Nggih. Nuwun samuning kula kok raosaken mestakanipun ingkang rayi buyer. Mergane Tobat. Nuwun sewu lho. Kringetipun ambunipun boten jamak-jamak. Bar perang. Dadi kringete kotos-kotos ya kowe ya meneng wae raimu tak templekke ning dadaku, turu ning dadaku. Kaya lagu. Inggih. Ayo. Suneme sawetara. Sumene. Heeh, sumene sawetara. Manjing ana ing Taman Sari, aku laderana dahar. Inggih. Aku delok ndok ceplok ya. Inggih ngesnaken dawuh. Ning ndok cecak. Kenaming cilik banget. Bebek menapa ayam? Banyak. Oh inggih ngesnaken dawuh sing gedhe Gede mana? inggih ngesnaken dawuh karo ndok kebo. Mboten gadah. Ayo aku ya ora doyan. Yuk, tahu ya. Inggih. Gorengno tahu. Inggih ngesnaken kowe Pekarem aku. inggih. Engko bar kuwi terus tempe. Inggih. Kowe duwe tempe to? Gadah. Mangke kula gorengaken. Nah, rasa dibacem sing kemriyuk wae. Inggih. Monggo kula dheraken ki ora ayo. Masuk.
Iki sing tak rasake ket mau gara-gara kemulane aku ora nembang liwung. Mergane arep tak liwungke atiku nek atiku wis ora tentrem ngene iki wis. Aku dadi Ndara Janaka menuduh aku sing ora tak lakoni. Bagong kowe wani nyolong Dewi Banowati. Bagong kudu diikhlaske. Aku ora sudi ditutke Bagong. Nek perlu Bagong tak pateni. Wah, matartap. Atiku untung garing terus mlayu Gong, mlayu Petroyo, mlayu Gong. Mlayu aku. Waduh, doyak Wah, wis wah, monggo kae nek nganti matek aji sapi angin. Mesti kecekel aku iki nek ora nlusup-nlusup nang alas, nlusup grumbul, nlusup semak-semak belukar. Ora bakal iso slamet aku saka Ndara Janaka iki. Dewa, lelakon kok kaya ngene to iki. Aku didakwa nyolong Dewi Banowati. Nek tenan ngono ora masalah. Sisan gawe. Ora. Walah, wis monggo waduh kok gelis banget to le mlayu Ndara Janaka monggo nek mlaku mung ngipit-ipit. Bareng mlayu kok bantre ra jamak-jamak. Iki aku ndelik nang ndi wae mesti konangan. Aku mlayu nang ndi wae mesti iso kecekel. Wis mbangane mati saka tangane Ndara Janaka. Luwung aku golek dalane pati. Napa ketemu kowe ya? Dalane pati iki angel digoleki. Nek dalan gawe. Ketemu kaya ngapa mesti ketemu yakin. Anggere didepke kipas angin kok muni mak yakin mesti soalnya ketemu asem tenan wis lah piye iki wis gantung apa ya nek gantung ya engko nek sing tak taleni kuwi iki kuat nek ora kuat mah tugel ming pinggir tok ora sida mati Ndara Janaka teka Bagong pecah ndas mutos modar kok rekoso to bengi iki uripku jan apa gara-gara nyanyi marang anu apa jenenge iki sing nyanyi sinden cendik mau apa ya wirasate ora apik jan wis rekoso wis aku tak golek dalem sapa sing ketemu karo Bagong kanan apa wae kuwi sing tak anggap dalane patiku. Iki berarti dewa wis ngeparengake nek aku kudu ambyur ning segara. Rapang iki ombake gedhe segara kidul. Ning kok sepi ya yaene. Biasane iki ra ketang siji loro iki seteng sliri ngalor ngidul. Iki kok nyenyet. Do tutup. Oh alah. Ora ana pagerayu jejer-jejer. Wis tumung kula